Dapundi ba ay pagdating dapundi? Katingaren tindak wayoran batasi. Dewe anu opo rawati timbang anggur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, suarane entek. Sugeng pepanggir malih kalian keluarga ageng seni ketoprak Wahyu Budi Utomo engkang micil saking Bakaran Wetan Kota Juwenang. Engkang dipun bini sepui Kang Mas Budi Wahyono lan dipun kula wenta Bapak Haji Nadaging Pasar Juwono. Saat ini artisnya ditampil ke goyang sinarang Wahyu Budi Utomo. Yuk, check it out. Utomo ingkang micil saking Bakaran Wetan Kota Juwenang nggih. Matur suwun sanget kagem keluarga ageng Bapak Sunarji saha Ibu ingkang sampun nimbali Wahyu Budi Utomo wonten mriki nggih kanthi acara Walimatul Arus. Mugi-mugi ya Mas Heri versus Mbak Fatma dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanda rezeki momongan engkang soleh soleha. Amin Allahumma amin. Wah hanteng kabeh lho. Pripun menika ngersake dangdutan apa campur sari Pak Bu? Bapak Narji sumangga lho Bapak.
Iki kok padha nekem-nekem kabeh. Siap 45 ya, Nduk ya. Siap berperang. Oke deh. Untuk yang pertama kali ditampil ke, yuk dipanggil. Dari sebelah kanan ada Cik Leviana, Levi. Wahyu Pujoto. Manakah Jeng Levi? Haa sayangku. Alah, suaranya karek 0,5 iki, Nduk. Haa. Kolaan sesok, engko esok Nduk ning gone Pasar Winong kono. Muga-muga ji ana turan. Ning ndi, Nduk? Ning ndi? Ning Kalila kono. Kalila iku daerah ndi lah? Haa, dek orang. Nyek Kalila terpencil, Kalila ini kuda lho. Oh, jangan mengetrek-ngetrek saya. Lho kok saya tidak terima? Rene Nduk tawa-tawa. Suaramu sing ijek utah Nduk, monggo tawa-tawa mbok kari. Mbok kari 0,5 iki lho. Tawa-tawa, Mbak. Heeh. Aku rek isin lho. Kowe pun disen, bocoran disen e olah do. Omong nyek mbok iki. Ah aku tak nyek ancen. Oh biasane ning nggone pasare tawa kangkung. Sewu telu. Loh, iki kok ana penonton dari sananya. Pripun Mas, badhe request? Saged ngendikan apa mboten? Oh. Tuli bisu. Ya Allah. Mugi-mugi ya disekseni danyang wirun. Ah sayang, arep diaturi apa Nduk? Bapak Narji. Ngersake napa to Pak, mbok niki diuncal-uncali orek-orekan lah. Yo. Ah sayang, Pak Narji Nduk. Jajal nek mbok menawa badhe ngersake lagu gending Jawa campur sari utawi dangdutan. Apa sayang? Ibu, badhe request Bu. Sajake kong mburi ketoke kok temenanan. Monggo. Lho. Tak kira nek arep request. Liwung. Nggih lah kala wau niki si Tower Wati pun liwung e, Bu. Kok liwung nek piye Nduk Tower? Mau Mbak. Suaraku seneng pucuk dhewe. Oh, alah aja niru-niru mboke to ya. Ha diaturi apa Nduk? Mangke diaturi nggih Bu nggih liwung sabar ki mawon. Lagu wajib niku. Ya kok dune ya ngono. Don't
Wes cukup semene ndok lehmu ngomong apik-apik ndok. Wes, Mbak. Ah, ngomong apik-apik by Leviana. Oke. Okay. Tasih sinarengan kalian Wayu Budi Utomo. Engkang mijil saking Bakaran Wetan nggih, engkang dipun pinisepi Kang Mas Budi Wahyana lan dipun kula wentah Bapak Haji Nadaging Pasar Juwana. Kanggo nyingkat iki nduk ya. Ora ngono lho kok iso mbet gaene lagek dimulai ndek esok kok ya wis entek suarane. Nanti tampilke malih yuk artis Wahyu Budi Utomo. Yuk jeng Cindy. Kreativitas dok. Iya yeah, mbak. Ah sayangku cintaku, yeah. Katimbalan ono dalemnya Bopo Narji dok. Yeah, ah orang ono lo penyanyi kok seseruntal seseruntul kadang ketok kadang ora lo yo. Arab diaturi apa sayangku cintaku? Tak aturi poso moto di saya mbak. Ah diaturi poso moto spesial kagem Bopo Narji. Pak Mundutan Ibu Eliwong mangke nggih Bu diaturi nggih. Ampun sumelang Bu nek liwong iki mesti ngobagiane mboke. Basa mata yuk Mas Krisna Audio. Wasik loh kaya nggih. Thank you.
Tresna Waranggana kalian caping gunung lah kok dredeg to bapa. Jok ni kulos yang dredeg. Apa ini bapa? Ah! Ajarannya rapopo. Abu mboten kula lho. Jaran dawuh presiden, aku kok sok kudura mentolo muni ya. Ya. Matur suwun Bapak Narji. Mangke Abu, nembe dijolke, Bu. Pamundutan saking Bapak Narji nggih, caping gunung tresno waranggana jaran dawo, nggih menika request. Request lagu nggih saking Mas Malik Fajar alias Malik Eko, Eko Malik Fajar Abadi. Diwolak-walik ben gak gosong, Nduk. Pamundutane rembulan ngomong apik-apik sampun nggih. Ambilkan gelas. Cukup lagi. Gelas plastik mau lho nek nguri. Disene kopi. Mohon lagunya dibawakan Mbak Egi. Nah lo. Mbak Egi sing ndi to Mas Malik? Wah jebule dincer ket mau esok. Ora, sing marek kowe iku lek mu teko ning kene pisanan. Makane ngerti ini Mbak Egi tok. Dan satu lagu buat pengantin khusus Mas Heri versus Mbak Fatma. Engkaulah takdirku ya Allah Gusti. Siapa? Ya Allah Gusti. Salam teman-teman Citra Muda, nggih. Request lagu Satu Nama Tetap di Hati, Rembulan Demi Kowe. Oh, ya ngerti nek demi aku lho Mas lho. Haan Ndok didungokno request lagu nih. Nek iso aja keluar dari jangkauan ya Ndok, tetap pada jaringan yang ada. Haan dulur kula nang hawong mau nek ndi yo. Janjine arep nyawer kok ora ana metu. Ayo ditampilke yo. Artise pamundutan Eki. Sudah. Wes mbok balik. Sesuk anduk urung disangoni Pak Narji kok mbok kon balik piye? Engko le mbayar rojekan kok piye? Ah sayangku. Pokoknya sing guyu tak dengak-dengakno melu nyonggo. Batuk saya. Ah anduk pamundutan saking Mas Malik Eko Fajar Abadi. Diaturi rembulan ya, Mbak. Ah, lah pokok rembulan. Rembulan wis ana sing iku dhewe kok. Kowe ku yo kudune yo ambilkan gelas, Bu. Aku kudu rembulan ya, Bu. Bulan. Heeh, rembulan Mas. Spesial kagem Malik Eko Fajar Abadi. Bokonge sing ngendi yo yo. Buri pada tawar mati rembulan ing wengi tansah anyek sen indah paras manis esen lan kuyumu kinar pening batin kan iso lelenge yakin
nggih spesial kagem Mas Malik Fajar Abadi ekone ilang. Nggih, tasih sinaringan kalian artis-artis cantike Wahyu Budi Utomo engkang micil saking Bakaran Wetan Kota Juwana. Dipun pilih sepuh Kang Mas Budi Wahyono lan dipun ayomi Bapak Haji nate ageng pasar Juwana. Njih menika wonten pamundutan saking Bapak Narji. Pamundutane kaya caping gunung lho ya, tresna waranggana caping gunung jaran dawuk. Diaturi caping gunung nggih, Mas. Bapak Narji ingkang pundi wau nggih? Mawi bawa mboten, Bapak? Bawa. Aduh. Ambil gelas dulu ya. Maju nduk, maju nduk. Ayo maju kabeh sayang yuk. Tandur. Ayo pasukan Garuda, Garuda, Garuda. Kacang, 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 kacang. Mbok menawi kirang ngregengake suasana, Bapak nyuwun pangapunten nggih. Menika kantun seprapat. Dicingkrakno demi kue akange sing akange tipis digelna ning gune panggung sing akange gedhe digelna ning Mbak Pak Narji. Bapak Narji untuk ane sisa suaraku yo. Bokonge gue di bokong terepos kabeh. Gusti ngono mbok disumpel-sumpel nduk. Mau dak ana sarung ah disumpelno ngono koyo mboke iki lho tak sumpel nduke. Bu Narji, kandhani kok dak rodok semok sithik ya. Serbi
meneh aja. Oh dibayar Pak Narji, ini mau pamundutannya Pak Narji kok so. Loh, wes bar Mas Didi. Wes bar. Kau enak muni o-ok itu aja ngono. Piye Pak. Lu malah kayak wedhus. Suarane keriting. Narji, penti Bu Narji nggih. Oh kok tilem nanggap ketoprak api-api, oh larang-larang kok tilem, oh jumlah mas. Panas sedang, oh hutan panas, panas-panas. Dungo muga-muga nek bar panas ki udan. Ora ono kuwe wong sedudane aku gak tahu kok. Gak tahu aku tak kandani. Pinter lu. Panas dan dan panas. Aling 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 aling. Gede kita kok, liar, liar,
liyer. Lah wong iki mono wong ya anduke Bu Narji. Sing ora ndibong ketek kok klothek, klothek, klothek. Bengawan Solo. Wong caping gunung tekan Solo bareng lho. Mpun ngaleh Pak muten kalila. Mpun ngaleh grobokan perbatasan soale. Natyan watan sarwi banyak banyak
Wahyu Budi Utama ambekan kerja bareng Krisna. Ngepos sih Pak Ju. Ambekan sih. 0,5. Capek otak. Iya. Asik aku ono kancane watuk. Ono sing ngewangi nyengge.